Sesedulur papat kalima pancer kuwi dudu kanggo medeni, nanging kanggo ngelingake awakmu dhewe. Piwulang iki ngajari yen manungsa kuwi ora mung duwe raga, nanging uga duwe rasa lan eling. Kakang kawah kuwi pralambang sing buka dalan, tandha yen uripmu ora tau diwiwiti piyambakan. Adi ari-ari kuwi pralambang pangiring, tandha yen saben urip mesti ana sing ngancani lan ngelingake. Artine sadurunge kowe bisa urip kaya saiki, wis ana dalan sing dibuka dening kersane Gusti. Nalika atimu ora penak arep gawe ala, kuwi salah siji tandha pangeling saka jero awakmu. Getih kuwi tandha urip, tandha tenaga, greget, semangat lan panase karep manungsa. Nanging yen panase getih ora dikendhaleni, semangat bisa malih dadi nesu lan serakah. Puser kuwi tali sambung, tandha yen uripmu nyambung karo ibu, leluhur, alam lan Gusti. Yen wong lali sambungan iki, biasane gampang gumedhe lan rumangsa urip merga awake dhewe. Kalima pancer kuwi awakmu dhewe, punjering urip, tengahing rasa lan pusat keputusanmu. Yen pancermu kuat, pikiranmu luwih jembar, atimu luwih tenang lan lakumu luwih ngati-ati. Nanging yen pancer ringkih, kowe gampang bingung, gampang nesu lan gampang keseret omongan. Ing jero awakmu ana karep lan karep sing ora dipageri bisa nyeret uripmu dadi serakah. Ana uga rasa lan yen rasa peteng sing tuwuh dudu welas nanging iri lan drengki. Napas kuwi tandha kowe isih diparingi wektu, mula saben ambegan kudu nggawa eling. Eling kuwi sing njaga manungsa supaya ora gampang dikuasani nepsu lan pamrih. Nalika kowe nesu, wedi utawa iri, sing kudu dituju dhisik ya pancermu dhewe. Takono marang awakmu, nesumu iki merga bebener apa mung merga egomu kesenggol? Yen kowe gumedhe, elinga asalmu, merga wong sing lali asal gampang kesasar dalan. Sadurunge ngadili wong liya, deloken dhisik apa pancermu wis bening apa durung. Percuma ngerti kawruh Jawa yen cangkemmu isih seneng laranin lan atimu kebak drengki. Sedulur papat kuwi dudu kanggo disembah, nanging kanggo pangeling supaya uripmu luwih tata. Intine piwulang iki ya eling lan waspada. Eling asalmu lan waspada marang tumindakmu. Ngrumat pancer kuwi diwiwiti saka njaga ilat, aja nganti dadi lading kanggo natoni wong. Jaga pikiranmu saka prasangka lan jaga tanganmu supaya ora njukuk sing dudu hakmu. Jaga wetengmu saka serakah lan jaga atimu supaya ora dadi omah kanggo iri lan sengit. Yen pancer wis jejeg, kowe ngerti kapan ngomong, kapan meneng, kapan maju lan kapan ngalah. Sedulur papat kalima pancer sejatine ngajari kowe supaya bali marang awakmu dhewe. Yen pancer bening lan batin tumata, kowe bakal luwih ngerti rasa, asal lan dalan bali marang Gusti.